Kang Pabelan. Cukup kok sampean. Kok sampean. Aku tak takon karo kowe ya. Apa bener kembang sing tak tampa kanthi lantarané Mbak Pilis kuwi kagunganmu? Mangerti yo ya. Aku awan nganti ora doyan mangan. Bengi ora iso turu. Ning atiku tuwuh rasa pitakon. Yen kembange wae endahe kaya ngono, bisa gawe atiku kesengsem. Ndah kaya ngopo sing duwe? Ning jebul. Ora gawe gelo ning atiku Pabelan. Wis kondang. Yen sing jenenge Pabelan kuwi piyayine bagus. Gedhe dhuwur, lembah manah. Lajeng menawi nandalem menika sampun pirsa. Tiyang ingkang kagungan Sekar kala wau. Lajeng kajeng nandalem kados pundi? Ora tak selaki. Aku kesengsem karo kowe. Aku kepranan karo kowe. Napa sampun sak limrahipun. Nandalem menika putra sultan. Kula menika namung anak tumenggung. Rama kula menika abdinipun Rama Nandalem Gusti Putri. Kakang Pabelan, ana tetembungan. Yen tresno kuwi tuwuh saka ati. Ora nyawang bondo, ora nyawang derajat pangkat. Mangerti ya Pabelan. Tresnoku karo kowe kuwi ora bisa digambarake nganggo apa wae. Yen umpama aku ra kelakon dedaupan karo kowe, luwih becik aku temekaning pati Pabelan. Awrat Gusti Putri. Menawi anggen kula badhe nampi katresnan Nandalem. Menawi to Nandalem menika anakipun tiyang dusun, menapa anakipun tumenggung ugi ingkang sababak satimbang kalian kula menika mboten dados perkawis. Bloko soto kemawon kula inggih gadhah rasa sengsem dumateng Nandalem. Nanging kula menika ajrih menawi ing mangke kadenangan dening Rama Dalem kula saged kapidana Gusti Putri. Kakang Pabelan, yen bab perkara kuwi yen nganti katresnanku uga katresnanmu kuwi Rama Sultan ora paringi restu lan ora sarujuk yen aku dedaupan karo kowe banjur duka karo kowe ora usah semelang aku sing tanggung jawab. Saestu Gusti Putri. Kuwi tenan Pabelan. Tenan. Ora goro. Mengko yen ana apa-apane sliramu sing nanggung. Aku sing tanggung jawab, Kakang Pabelan. Yuk. Kakang Pabelan. Ning papan kene wis tak butekake. Wis tak kondhoke kabeh. Apa sing dadi rasane atiku? Wis tak blakakne karo kowe. Yen pancen kowe tresno tenan karo aku, papan kene mabe. Kekaraning wong ngakrami tutup bondo tutup rupa
amung hati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena tinumbas harta. Saiki kowe wis ngerti to Kakang Pabelan? Iya. Yen tresno kira nyawang bondo donya. Iya. Nanging ati loro dadi siji. Ati pawitane. Wos kapungkur hatiku kang kuwur mekar mangklung sumpingku mawar kang kuning kang tak petik ing pinggir delanggung dadi sarono tambane wuyung mangkene rasane kang lagi metek tandurane marem tansah gawe tentrem muga-muga terus ngrembaka sa teruse Ben. Ringge. Ringge. Waduh. Jen Sultan lepat nyunaguing samudra pangsam. Kakang Pramono. Inggih menika. Laring kang wani lumebet wonten ing Taman Awisan. Ing sak menika kacepeng sedaya para prajurit. Moro age jokno. Jadi, menikah. Aduh. Jalan apa dah? Tahu. Berapa kali lagi? Ben kayu. Papelan. Je. Adel bagus. Adel bagus, adel kuwanen. Iba bela. Sirowani lumepu ono Taman Kaputren ing Tegal Kaputren. Sirowani cecaketan kalawan putran ing Sun Sekar Kedaton. Yentok tak dulu kowe wani langen asmoro marang putrane Sun. Sira ngoglengake marang kawanen, sira ngoglengake marang kasudebyan. Pabela. Kudune sira ngerti sapa to Sekar Kedaton. Putrane Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Yen to sira mung putrane tumenggung mayang. Sira kumawani dupeh. Bapakmu abdi utawa punggawa kang kepareng caket
marang ingsun. Punten dalem sewu Rama. Sekar kedaton. Kepareng kula matur. Heeh. Panjenengan ampun ngendika kados ngaten Rama. Banjur sedaya kedadosan menika kula. Kula ingkang miwiti. Kula ingkang anggadhahi rumaos tresna kalian Kakang Pabelan. Sira wong wadon kang lamer. Sira wong wadon kang gampang ketel kembenmu. Ning kudune sira mawas. Yen to sira duwe rasa tresna marang kakung, kowe kudune matur marang Rama. Ora kanthi laku dedemitan, kanthi laku delian. Aku iki bapakmu. Yen to ning apa-apane kowe Ki Rama kang nanggung. Sira ngerti. Yen Rama kuwi dadi pengayoman ing Pajang. Sopo sing ora ngerti, sopo sing ora ing kono nyengkuyung marang Rama. Nuwun pangapunten Rama. Kula tresna menika tulus lair batos. Kula tresna lair batos. Mboten mangertos derajat pangkatipun Kakang Pabelan Rama. Tresnamu wuta. Tresnamu wuta. Sing kudune kowe kudu bisa mbobot katraju abot lan entenging derajat kalungguhane kepiye. Pabelan kula sira wis wani bandhek jinah marang putraku Sekar Kedaton teges kowe wis wani marang Hadi Wijaya. Nyun pangapunten Kanjeng Sultan. Aku jejering pengayoman. Yen kowe tresno marang putraku si Kedak Sekar Kedaton kudune ora kanthi laku sing kaya ngono. Nggih. Kula ngakeni. Gandeng kowe wis wani tumindak cala wentah ngorakake marang Sultan Hadi Wijaya ing Pajang. Pabelan ingsun pengayoman ing Pajang. Sira luput. Sira bakal nampa pidana lawe. Pangapunten Kanjeng Sultan. Kakang Pramanja, sabdo dalem Kanjeng. Sabdo kula ingkang sampun kaweca. Katindakno. Prajurit Pak Pilen cekel. Ya Prabu Gaya. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Ngono pangapura kanjeng. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan. Saestu kula pitados Kanjeng. Panjenengan pinangka sembah negari ing Pajang. Kasunyatanipun pablen lepat wonten kersa dalem wani nggonjak ingkang putra Sekar Kedaton. Pramilo kulong marah kersa dalem. Tur Kanjeng. Mban Wil. Kusumaning hayur Sekar Kedaton. Nyemplung wonten sak lebetipun sumur putri Kanjeng Sultan. Kanjeng Sultan milo saking menika. Menika ingkang putra putri. Menika setunggalipun Sekar Kedaton. Milo kepareng kula badhe caos pitulung. Sultan mangke gerakan sang sanget ingkang putra putri wani mlebet wonten ing sumur kumuli. Kakang Pramanja inggih sampun
adil. Kulo kudu wicaksono. Kakang. Wang kene putra kulo pun sekar kedaton. Ampun ngantos kajangkar kawalaken saking sumur Gumuling. Lajeng kersa dalem. Sumur Gumuling Tegal Kaputren katablek. Lanurpati. Leken sumur tu. Kono ingga. Kakang Pramojo, sabdo dalem kancing. Sisaning umur kula dados pengayoman wontering pajak. Kula pitados kancing, kula pitados. Wonten lampah ingkang kados ngaten, Kakang. Mila saking menika yen kepareng dalem munjuk mugia penyan kersa andaratur kula kula aturi menggalih kanthi saleh duka menika mboten badhe ngrampungi dhateng perkawis Kanjeng. Nanging Kakang Pramojo, dados pengayoman menika kudu ngadekono tengah-tengah ngadil. Dados pengayoman ngaten kudu ngadek wonten tengah-tengah ing bebener. So kedah wicaksana ngadepi perkawis menapa kemah. Yen to wontenipun pabelan kula pidana alawe anak kula mati lampus diri nyemplung wonten ing sumur Gumuling Tegal Kaputren. Menika sampun dados lampahan so pidana angger ugering negari Pajang. Pramila Kakang. Unjeraning perkawis pabelan kumawani ingkang kados ngaten tartamtu pikantuk ujug-ujug anipun si Tumenggung Mayang. Pramila Kakang, kula aturi nimbali Tumenggung Mayang kedah sowan wonten ing pidalaman agung. Parnis.